DJ iki lho Met iki. Sugeng dalu sak slendro. Selamat malam Sugeng dalu Mbak Cangik, Mbak Limbo. Piye kabarmu Cah Bagus? Alhamdulillah suwe ora jamu pisan godhonge telo. Suwe ra jamu pisan godhonge telo. Suwe ora ketemu pisan kalih Mas Purbo Prayitno. Apik dagelan engker 5 yuta kaya apik teman. Alhamdulillah pangestos pundi panjenengan pawartosipun. Alhamdulillah untuk berkah pangestu rahayu samudayanipun. Nggih. Awakku lan keluargaku lan sak kancaku isih menengan ayem tentrem. Kuncine ngaten kok Mbak Cangik. Ngopo Dalam to? berhidup rumah tangga niku kuncine ming ayem tentrem sehat. Nek bab rezeki sugih insyaallah Gusti Allah Subhanahu wa taala sing bakal maringi karo awake dhewe. Apa ngono Mas Lintri? Nggih, mula kula teng mriki nggih alhamdulillah saged silaturahmi kalian warga Ketringan nggih. Heeh. Mas yo dalane kaya obat nyamuk menggak. Ning alhamdulillah tak kira iki ora Kan obat nyamuk rumah aku to. Tak kira ini teng mriki ini mboten enten belas wong kositok. Lho sakmene mbane ora wong. Nggih teng mriko iki lagek king mriko mlaku king pasar. Pasar ndi? Pasar mriko to Ketringan. Oh, pasar Pujukan. Tringan. Mlebet mriki mlaku. Lah kok ora enek wong nonton mosok tanggapan wayang kulit dalang kondang kok kalah karo wong dadu kula ngoten. Waduh. Yadu dadu lambemu ora. Lho nek alhamdulillah bareng Iya. dugi mriki kula kuwaget. Akeh apa? Teratake terope kaya bis Jaya Utama. Lho. Bareng mlebet mriki wonten VIP. VIP-ne apa? Wah niki panggenanipun ibu-ibu wah eh. luar biasa. Menika ora pasukan Mekar Budaya to niki. Nek Mekar Budaya piye? Niku KSP Mekar niku lho Pak. Oh. Aja kaya ngono kaya. Sehat warga mriki alhamdulillah. Silaturahmi wonten dalemipun Bapak Warji kalian Bu Wati utawi yang teguh. Sapa jenenge? Bu Wati kalih yang teguh. Arek yang teguh iki. Lah niki enten tulisane. Kula iki panjenengan wau transit wonten pundi? Niki sebelah kene. Nggone Mbah Keni. Mbah Keni. Wah, tenan kok. Apa nggone Mbah Keni ana apa? Mbah Keni hujan grapyak semanak apa-apa ditokne. Tenane. Malah saestu tokne kopi, unjukan, sakpos kamawon kon nggawa wae. Sak poska. Dikon nggo apa? Lho, dikan nggih napa niki nggak ada jajanan mergo piyai grapyak semanak panggonane wah luar biasa penak arep nguyuh ya penak ndiasmu. Lho, Wong nak omong mbok aja diapik-apikno nemen apa eneke lho. lho, Ngene Mbah Keni to? Mbah Keni iki lho daleme iki lho Mas. Lah kowe rong mengguri kok. Lah, sampeyan ning kamar mandi lho. Wis, Apik to kamar mandine. apik piye weteng lawange ra enek. Lah aku bingung golek kowe kadung tak tokno. Aku ketoke tak ngene-ngene kok ya kebak lah kok lup ngono ae. Wo. Lah ora ketok popo ya Kowe sepurane lho Mbah Keni. Nyepelekne karo Mbah Keni iki. Kok nyepelekne Lah piye wong uyuh kok mbolupke layakan aku mang tak nggo kemu kok ambune kok asin-asin rasane tibake uyuhmu to men kae. kowe keberkahan ngono lho dadi. Keberkahan piye? Kowe piye ditimbali karo Piai Ketringan? Piye aku pindho kok. Lho, ning kene iki Nang kene iki lho gini gak aku gak marem kok wong iki. mosok le. Sombong amat. Sing duwe gawe iki. Ya. Sapa? Lho iki Pak nganu Pak Parji. Lho lah ya. Aku ngetes awakmu lho. Lho, Pak Warji iki. Ya. Iki nek salang iki antarane ngetes karo ora mudeng iki ora nek bedane kok ya Mbak Cangik. aku ki takonon dalange lho. Dalang kene paling lagi ping 3 ping 4 to. Nek awakmu mesti luweh. Pindho. Lho. Wong kene Pak Warji iki. Pak Parji. Nek salang ki 5 tahun. Mongko 5 tahun. nikahke putrine iki lagi rong sasi iki Mas le entuk dina sing apik, dina sing becik ngepasi bar taun duda. Dina sing becik wis masalah guri. Ngono ndelok nang gone YouTube wis ngerti. Ngerti? Langsung telepon. Telepon sapa? Tonggoku. Lho. Aku terus diceluk. Sik ta wong telepon kudune ra 5 tahun yang lalu aku urung duwe HP, Mas. urung di HP mbiyen urung sik kondang kaya iki. Duwe ning kartune tok tak titipno. Oh, titipne tanggamu. Tanggaku dadi nek telepon terus aku dihubungi. Ngono. Kan nek telepon ki lho. Sapa? Marji pundi ta? Ketringan. Bojone sapa? Bojone anu yang teguh.
Kene tulisane iku. Kowe tak kira tulisan kuwi undangan apa ta jane? Undangan Kok iki. kaya karcis. Jenenge pengiritan yo ngene iki dadak gedhe ngawur. Ora, kok gak undangan iku ikut souvenir mau. Oh, souvenir to. Mau souvenire. Wah, ya pancen iki ngene iki lho, Mas. Iki awake dhewe iki nggumun setahun jembleng serendeng. Apa kuwi? Jangan dilihat dari sosok Masya tengah alas, keguyup rukunan, kegotong royongan, ngalahke karo piyai kene ndak enek lho. Contone wis kompak sanget ngeten iki Mbak Cangik. Ibu-ibu sing rawuh deloken to. Ya apa? Mula kowe sok mbene ndek bojo upama kok pengen ndek bojone karo piyai ketringan iki piyaine lugu-lugu. Setia ora tau neko-neko. Kok pengen dibojone mok kan aku iki pegatan lho rabi neh. Lah sing timbang ning omah ya gowedi kaya toren ngono lho, Met. Ngenyek iki ya biyen. Saiki Iki melok senam. lho senam apa? Piye to ning bali desa kuwi wis enek penurunan enek 2 gram. Kuwi Program gak sithik, Met. masih sithik tapi penting medun. Lah ya nek medhun iku kurang gram iki paling gak iki senam kesehatan, kebugaran tubuh. Tapi anakmu mesti pinter. loro karo ganteng-ganteng. Kok ganteng to, Met? Piye gumun aku ya. Lho padahal kowe ya elek. Lah ya. Mboke ya ora tek ayu. Ayo aku tanggapan ora tau mulih lho. Gak tau mulih kok ya bojomu kok ya iso meteng anake ganteng to, Met. Aku dhewe ya gumun. Cek tak pikir tanggaku ketek ganteng-ganteng aku ngono. Ndak pas aku tanggapan tipangan aku ngono. Sik. Omonganmu aja gradrah lho. Lah aku ya ora sempat lho, Mas. Wong jenenge wong meteng iki biasane met nyawang ae apa iki jenenge mandeng ae insyaallah ngono kuwi ya pasti apa iki ketularan kok met. Wong jenenge wong ngidam iki kok. Oh, ngono. Ya kono matur karo Mbak Cangi. Matur apa? Ya omong kowe iki rene nyapa ora omong. Ngomong apa? Lho, wah aku anggere ngomong karo kene ora tau cocok kok. Selek terus kok. Met. Kowe iki rene ditekani karo Pak Warji karo Ya. yang Teguh. Iya lah, aku tak omong karo Warji karo Teguh ae. Lho. Pak Warji ki nampa tamu paling gak iki piye carane kowe iso nglungguhke Pak Teguh? Lah ngono lho bener kaya slendro. Apa Pak Warji kira iso lungguh dhewe ta? Lho. Lah kok kejere kon nglenggahne iki? Omong karo kowe sesuk kok kohojok iki Met. Lah iya omonganmu iki lho. Maksude ki ngene lho, piye carane ki Pak Teguh iki njaluk keringetmu sithik ngono lho, Met. Lah, monggo nek ajeng dilat piyambak napa dipun peres. Kowe tak bacok cengelem Ngene lho, Mas. Omong Mas. Ngene lho. Niki Pak Warji. Rawake jenengan mriki, ora njaluk keringetmu niku ora. Ngerti? Mung njaluk hiburan saka awakmu. Oh, tak hibur. Ya. Ha dilik-dilik e. Lho, ben guyu. Kok jilik-jilik maksude piye suasana bengi iki panggung iki gen ketok meriah murup ngono lho, Met. Dibong. Kuwi jelas muruk iki. Kalau kowe ape sing ape dibong, Met, kowe Met. Aja to le kok piye to. Wong iki karepe ndongakne karo sing digawe. Lah ndongane ya nanggap kiai, ndongane kok nanggap dagelan ki ya ning kene iki awake dhewe menghibur ngono. Mas iki apa kleru to Pak Warji ki nekane dagelan. Ora iki? kleru, nek gak aku ora puas ngono. Wah, iya. Maksudnya iki piye mantene ben menjadi keluarga yang bahagia sakinah mawaddah warahmah. Nah, Dengan pagelaran malam hari ini wayang kulit dalange Ki Purba. engkang baku. Lho, ya Sapa Ndru? Sapa dalange sapa? Ki Purba Rene Prayitna. tak kaya bebungah. Ya. Ngene. Piyai kok sembodo ngene iki lho Mas. Piyai iki nek breweh dasare dalang ya kondang, sugih, pegawe tur guru, lomo, lung. Wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa Ndru dalange Ndru? Ki Purba Prayitna. Wonge piye? Wonge bagus, dasar dalang nom, laris, kondang, sugih. Rene. Pripun? Wah, matur suwun. Dadi wong urip iki ora entuk nolak rezeki. Kok kaya deknane. Jarum Pancene nderekke Pak Purba Prayitna menika dalang ingkang bijak. darang piye? Dalang. Ngomong apa to? Darang ngono kok. Dalang ingkang wicaksana. Laris tur ganteng. Rokokipun. Rene. Matur nuwun. Wah. Pira Met? 2000. Tampanane mergo wong urip ki ora entuk nolak rezeki. Sapa Met dalange? Dalange Ki Purba Prayitna. Rene Met. Matur nuwun. Apa Met?
Fresker. Wong urip iku nek apa-apa digunakake nek rokok gunane dienggo. Dienggo ngerokok. Rokok nek duit gunane dienggo. Dienggo tumbas. Saiki nek presker gunane dienggo. Dienggo nek masuk angin dan perut kembung. Mula awake dhewe ora entuk nolak. Telek pitik. Kono rokok kene fresker jane dagelan loro ya. Wong sing jelas awake dhewe iki rene ya ta. Met. Ya, nggo dhewe. Ya sing jelas iki sing baku silaturahmi, Mas. Nggih. Muga-muga warga Ketringan pripun, Bu? Kabare sehat? Mungkin takok yo manut ae ya. Piye? Takon ya. Bu, pripun Pak? Kabare sehat? Oh, sehat. Nang kono gak manut belas kok. Piye? Takok yo blas gak jawab. Takone lho. Lah yo iki goblok. Bu, Ibu-ibu lho. lah yo kawe dhewe iki nek nganggo logat bluro. Kabarem piye, Bu? Sehat? Loh, iki yo mungkin ae pasanganmu sing kleru. Iya, aku ora nyalano kono. Mungkin pasanganmu sing kleru. Oh, omong tekan ndi. Iki sing salah aku ora nyalano kono. Napa? Nyalano kowe. Lah kok nyalane aku. Lah wong enek kowe. Wong iki wis karuan nonton wayang kok takoki sehat. Lah nek lara apa ndelok wayang? Kowe iki lho piye tetene? Pertanyaanmu ki wis biasa. Nyapa wis ngono ki rasa mbok takono wis jelas wong sehat-sehat ndelok wayang, pengen ngerti dapurmu. Tapi setidaknya ki sebagai dagelan harus komunikatif terhadap Komunikatif wong kata-kata milih wong oke. Pripun Bu, ngantuk mboten? Loh, iki malah nemen. Lah nek ngantuk nyapa ning kene? Ngantuk mesti turu. Ngono lho. Wong sing wis biasa-biasa kuwi rasa mok takone. Oh, ora entuk. Aja. Bu, panen apa, Bu? Iki malah parah. Lah kok parah iki? Panen apa? Kuwi nek sing di sawah sampun. Lah nek sing ra duwe ora lara atine. Ora di sawah panen apa? Panen geragal iki. Sik to, Ditoto. bacange kula ya apa-apa kok dibantah karo komet to iki. Lho, pancen tak bantah wong pancen keliru. Sesuatu yang keliru harus dibenarkan. Aja nganggo karepmu dhewe. Wong kaya tutur nganten ngene iki ya. Ora usah takon kaya ibu-ibu ngene iki. Nek wis nanggap takoni. Ngono lho. Lah sing penting tutur nganten. Lah nek nganten tutur piye? Ya kudu mbangun rumah tangga iki kanthi antut runtut kanthi rerentengan kaya mimilan mintuna. Nganti kaki-kaki lan nenen-nenen Sik. Kaki-kaki lan anten kaken nenen-nenen saged kok. Sik. Omongmu ditanto sik. Lah ya bener ngono to, Dok. Kaken lan nenen. Nek nenen ki nggih wong wedok. Kowe iki aja isini-isini aku mirang-mirang aku. Ora budal piye ya kene wong butuh dhuwit kowe kok. Aku ya apa nanggap kowe. Lah ora nanggep nang meneh. Lah sing ngekeki dhuwit ya sapa? Lah kowe isini-isini aku ngene kok. Ya, lho budi lho. Bocah cuwili kok brandul. Lah sing kono kae budi kok cilik ngono. Rambut gedulanan. Piye carane ki awake dhewe nek ngandani kaya panjenenganipun Mbak Manten, Mbak Arninda Afifa sing lanang ki Setiawan. Jenenge angel, mat ki jenenge Piyai Met. Beda karo jeneng Komet. Alah apa ki? Lho, piye to iki? Kuwi pemberian. Pemberiane sapa? Allah Subhanahu wa taala. Jeneng ya putra ngene iki. Mbak Arninda Afifa karo Mas Setiawan. Didongakne muga-muga pasangan yang serasi, pasangan yang ideal, jadilah keluarga yang bahagia, jadilah keluarga yang sakinah. Dalam berumah tangga jangan mencari kebenaran, carilah kesalahan masing-masing. Ojo tukar padu. Betul. Aja tukar padu ning gedhekno rasa syukure padha rebutan salah aja rebutan bener. Dadi wong ki nek padha rukune iki ya apik, akeh kancane, rezeki ya teko dhewe, dadi aja gampang tukaran. Ngono. Lah kowe kok tukaran terus? Karo sapa? Karo bojomu. Endi? Lho kowe jenenge Jarkoni iso ujar nek gak iso nglakoni. Wong kowe tukaran lho. Ngantek wong tukaran ndak krungu tanggane isin met. Wong berumah tangga iki tukar padu. Nyuwun sewu lho Mbak Cange. Wong tukaran omah-omah iki aja ngantek tukar padu tangga krungu mara tuwa ngerti. Rungokno met kupingmu. Kuwi rak wong umum. Slendro cah cilik iso ngono ke wong tuwek. Cah cilik piye to? Cilik piye kula ya tuwek Pak. Wong ki rak wong umum lah, aku wong gak umum kok. Lah aku sedina nek gak tukaran gak mesra. Bojoku ini anggere sedina ora tak jak padu takok. Lho padu ki ya ora entuk. Lho, lah kuwi wak wong umum. Lah nek kowe Aku wong gak umum kok. Dadi nek bar
padu geger. Kuwi mesti aku mesra. Iku wis resep dalam rumah tangga. Lah kok iso mesra iki, Met? Piye to ya kaya wong awakmu nak dadi nganten anyar kae. Rasane wis kaya ngono kae. Iya. Bar padu engko terus njaluk ngapura. Njaluk ngapura. Njaluk ngapura engko mesrane akhirnya bengi butuh. Ya ra. Iki jajalan sedina paling gak ping 3 lah tukaran. Nek iki tukaran kok kreatif ya, Pak ya. Lho, wong ape ngetengi bojone kok dadak tukaran kok kaya ngono kuwi. Lah aku anggere bar geger mesti meteng. Nek aku memberi motivasi kanggo mantene iki ming siji, Mas. Apa? Tukaran entuk padu entuk ning aja suwe-suwe dan selalu ingat satu. Apa, Nduk? Mas kawin. Oh, dieling-eling piyen Mas Yo, kawin. umpama manten wedok ngene iki Mbak Afinda tukaran karo Mas Setiawan. Mas Setiawan nesu. Muring-muring. Muring-muring. Mbak Afinda moro karo ning Mas Setiawan. Piye kuwi? Ngomong karo cedak cincing-cincing daster. Iya. Ngomong yo, Mas, kawin. Gak sida tukaran. Walah. Saya tak praktekin dulu. Kuwi gak Mas kawin anu. Tak praktekin dulu. Praktek nih, Pak. To. Kuwi gak Mas kawin sing seperangkat alat salat ngono iki gak? Lah nyapa arat salat? Bapakne aku nusu-nusu. Nesu. Kowe iki wong wedok angel diatur. Ora kena dikandani wong lanang sebagai kepala rumah tangga lho, Dik. Wong wedok ya langsung moro, Mas, kawin. Walah. Sesuk aku tak ngono dulu. Apa iso? Oh, bojomu pincang ngono kok. Bojone pincang ora iso. Abemu. Ora kaya sing jelas ndongake sing apik-apik Ya, Mas. siji wae. Ya kanggo selawase. Aja pegatan. Eh, Aja pegatan. Ya aku ndongakno ndaki-ndaki. Ya to, akeh lho sing pegatan. Ngono lho sing penting siji muga-muga ora. selawase. Sing nomor loro muga-muga ndang diparingi wiji utawa golekan kencana sing iso tata jalma manungsa awujud bayi. Putra apa momongan? Ya putra to? Hah? Putra. Mergo gak ngerti ta? Nek putra piye, Met? Lho, nak putra mbek momongan wis beda. Bedane? Dongane kudu muga-muga ndang gadah putra. Nek momongan beda. Nek momonganku piye? Lah aku urung duwe putra wis duwe momongan kok nek kawin mbek bojoku kae. Mbahku kae wis tuwek stroke kae. Wis ngomong nanti-nanti nek gak tak turun teko bombongan, teko jati-jati, golek entung sing mbah. Dadi momongan iki bab tuwek ku, Mas. Iya nak ndongakno sing jelas. Muga-muga ndang diparingi putra. Aja ngantek ndang diparingi momongan. Iya. Elek-elek, Dro. Nggih, Pak. Elek ngono kuwi. Sing penting nggih ngoten niku dalam berumah tangga pokoke siji aja pegatan kanggo selawase. Bapak Warji diparingi panjang yuswa sehat wal afiat. Allahumma. Amin. Amin. Nggih nyun sewu kula tak tanglet nggih. Apa, Mas? Mas Purba. Halo. Ya dalange udah udut ya, Met ya. Lho isone udut yen napas ngene iki tok lho. Paling Mang penak. 17 ra udut kok. Lah iki nak nang omah nih sengap bojone serawani popo. Nek nyambut gawe paling penake dadi apa to, Met? Dadi apa? Nganggur. Lho. Bacok. Paling penak ya awake dhewe kuwi. Ya ora iso ya penak dalang. Penak awake dhewe. Penak dalang. Duwe bojo dagelan padha karo duwe seleb pitunggon tak omongi. Lah kok iso kuwi? Lho, kadung tanggapan akeh teko besar kae sawal. Wah. Iku nenek sing nanggap. Nenek sing nanggap gak merongos kowe. Ya awake dhewe yo objek. Objek aku, apa? lah kene paling petani ta. Petani. Ah, petani kuwi berguru karo aku. Mosok, Mas? Lah, Pak Warji. Pak Warji ya petani tulen. Betul. Ning aku mau sempat jagongan, ilmune kalah dhuwur karo aku. Diskusi. Iya no. Lah aku ki dipasrahi maratuwa. Apa? Alah kedokan tak iciri jagung sak pes sak kilo kuwi. Saplek ngono kuwi. Panen dadi 20 juta. Tenang Wis ta ora? saking lho iya iya. Dadi goro lho, Met. Ditularno. Kowe iki ngomong aja ngladrak kadare sak pes ki paling entuk niku metune 5 pintal, Mas. Lha kuwi nganggo ilmu, Mas. 5 pintal iki nek rego 5.000 teles kuwi matune 2,5 juta. Lho, wis 20 juta. Kok iso lho, Lah Mas? kowe gak kreatif kok. Lho carane piye? Didol sak tanahe. Cepet kuwi. Wah, maratuwaku saiki bahagia. Bagian dasmu. Kuwi jenenge mantu kocluk. Kocluk ya ben penting hasil, ngono lho. Wong iki kok jeng iso iki disering memberi motivasi nek piyai kene rak mayoritas ini petani jagung, Pak. Jagung. Ning muga-muga petani jagung ki ngalahne nggonku angel, Met. Ya, Pak. Nggon kuwi petani jagung lagi kobot, lagi metu tren ngono wis entek, Met. Lho kok entek Dibadok tikus.
Ngono kok bangga. Iki peh petani. Iki yo bangga-banggane awake lho. Iya, ngono ya apa di tebu barang kok. Sambene nek ning omah tebu. Tebu. Lombok. Ya iya, tapi tak takoki jelas gak ngerti. Padahal mbendina mbok alami. Lombok kae rasane piye? Pedes. Lah, ngopo kok pedes? Iya, kowe kan gak ngerti bagaimana silsilah Lombok kuwi kok pedes. Iki ilmu mok tuwek men to, Met. Lho tuwek iki saking tuweke tiba ning jeding ming 7. Sini setruk. Sebabnya apa Lomboknya kok pedes? Pedes apa Pak sebabnya Pak? Ayo. Sebabnya Lombok kok pedes pancen. Apa hubungan Doprak karo urip kok, Cok? Paling gak ki njaluk suara karo Mas Dalang Nah, kae. warai Pak. Doprak Pak. Ngene. Ana sak tengahing wana kang nggo ngliwang-liwung. Ayo Met diwarai kok. Kowe iki muni ngono. Kowe muni ngono. Lho kok ketoprak apa e? Oh, nganggo cerita, Pak, nganggo cerita. Cerita. Dok. Ayo. Kebiar. Kedoprak Purba Prayitna tetap lancar. Lancar anggere ngombe diapet ya. Ringgo sagungi pakurmatan para lenggah kakung Sumana putri kang satu dadi normatan. Apik Doprake. Wah, apik. Pak Warji to nangkep wayang sak Doprake. Sesarengan sandiwara kedoprak Purba Prayitna budaya. Lah sik nderek to Pak Sandirana. Sadiro iki nyarne Sandiwara to. dalem saking Bogorjo Kabupaten Blora pun pangarsani panjenenganipun Ki Dalang Purba Prayitna. Jumbuh kalian pamundutanipun Bapak Warji kalian Ibu Yang Teguh. Woi. Aku yang barang. Ngersakaken salah setunggaling cariyos Sri Tanjung Sida Paksa. Sri Tanjung pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Dewi Purbaningrum seniman saking Randu Blatung. Parandening Selo Hadikrama dipun tindakaken dening seniman kondang saking Ngayuk Jakarta. Kula piyambak. Wah. Parandene Mas Komet mangke kadhapuk dados jaran. Masa nek jarane pirang? Ya ono. Lah nek ra ono. Sing numpaki tak komet sapa lho Mas? Kok jaran? Kowe pengen piye? Kowe pengen sing gak omong. Ya sing ngomong. Nek pengen gak omong enek. Gak omong apa? Oh, monggo. Ing tengah-tengah dalu punika dados seniman sing mboten omong. Nggih menika dadi Mas Komet dados tahi. Oh tak tawapuk. Masa peh ra omong terus dadi kuyu meneng ngono. Ambune lah gitu. Ini ra apa-apa. Iki guyu ae kan didapuk telek. Ayo. Lah iki dadi apa ki? Lho, kone sing nanggap kowe kok kene ketuane. Nanggap kenapa Arji no ya. Ketua yo bebas no Met rumah. Ketua kok. Ketuane iki nek Aku sing ngomong no kok mosok bakal meneng. iku ketua iki nek cara Pandi iki ngalor ngidul ngene iki nggawa tas karo cengklang remi. Aku dadi Kowe anu apa iki Sida Paksa. apa kuwi? Kok sida paksa piye to? Lho iki Sida Paksa, aku Selo Hadikrama Oh, kowe iya, bojone. Kowe Sida Paksa iki ketemu karo aku, Iki bojone siapa? bojomu. Ah, Kok langsung saiki ya. kok Lah aku tenan sumpah darai guyon gak tau nopral. Langsung Roman ya. Oh sing omong ngono Mas, Mas cerita iki lho ceritane Ini Mas. ceritane. Oh, iri. Aku dadi bojone kene apa piye? Protes. Ora. Saman dalang ya dalang ae. Ngono lho. Terus to, dalang nak manis dirubung kaper. Iku favorite laron. Oh iya. Ora ngono, Met. Oh. Lek lho, kleban tenan. Mandi. Ora ngono. Mas, coba panjenengan Mas, sing anu Mas. Sri Tanjung, Tanjung. kowe Sida Paksa. Iki bojoku to? Ya. Lah iya iki ta. Kowe Roman, kowe arep diutus karo Kanjeng Adipati kene nentepke ning tlatah Sukodana kene. Lho lak gak anu sih. Lho lah iya Romano sih. Ah, ngono. Kok terus dikongkon ngupadi tentreming praja. Dia lela toprak ora
Iki lho. Toprak dangdut gak lah ya? Toprak kok dangdut to, Toprak Mas? anyar Mas. Ora kreatif mulai arang-arang sing nanggap. Yo, ngeten Mas, adikane. Adikane piye? Mas Komet iki ketemu karo aku Gustimu Silwadi Kromo. Mas Komet takon ngupadi tumbaling praja terus pamitan karo bojomu. Oh ngono. Dong ora? Gak. Lho, Lho radong mbok paksa. gelem melok toprak apa ora? Gelem no. Kowe nek ora gelem aku melok kancamu lho. Ayo. Ojo. Oh, Melak. Ora lendik. kowe kene, kowe urung metu sik yo kono. Nggih. Anu to ben metu sik ra apa-apa. Iki kelir engko lak munggah medhun sakne iki kaya kelir Mas. Mas, maksudnya iki sing metu kowe sik ora gek kene. Ngono Aku lho. urung biasane sawi ya. Ki aku ngomong kowe iki. Ya tak tone saiki ae. Yo. Aku yo met aku yo. Melok-melok kene, Met. Nah, kan ketok dhuwur awake dhewe yo. Ketoprak. Ah iya dagelane stunting loro karo. Set cilik-cilik. Torok, torok, torok. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Silwadi Kromo. Lungguh. Met. Yang Kuali. Iki ratune kowe senopatine, Met. Kowe ku patine cruk kocruk. Maning kowe ndelok toprake Pandi ya kena goblok. raja ya sak Toprake Sukono. mong randang ngono. Kowe ngono kuwi. Dororororororok. Toprak pedhatu. Kono. Tok. Ya. Kula teng mriki nggih. Heeh. Wen dhuwur. Lah iki linggih kene kedurno. Oh, alah Sikile ora gaduh. Ya. Linggih. Linggih ora. Arepan ning karo Gustimu Silwadi Kromo kowe. Mboten. Daglarane gulu. Urung kok. Wis sing modet. Urung tukul kok ya. Samubarang. Sida paksa. Sliramu tak timbali nang gone ngarepanipun Gustimu rak ya wis pirsa apa sing dikarepke karo kula. Mula awakmu ngene ya sida paksa. Apa sing arep tak dawuhke karo kowe ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku muga-muga kasembadan ya silo adro. Ya. Daglar mok Kowe mulu-mulu. omong apa? Beh, jane Aku coprak blajaran kowe cowepet. Alon lho. Lah anakmu mbek ae. ketoprak kok WA. Ya piye? Kowe mudeng ora dong apa ora jane? Basamu rada-rada saiki lho, aku gak mudeng kok. Sida paksa. Aku piye? Wis tau dimut jaran. Durung. Mudi. Tak wapuk. Tiap sepuh asepe ampuh. Aja dikukuyu. Wonten dawuh. Wonten dawuh katimpalan. Katimbalan. Ha nggih. Wah, sampeyan iki mek dagelan kleru. Patih. Dawuh katimbalan. Gusti. Yo ngene. Pripun? Aku omongnya piye niki? Alah, halu. Siluet sapa Sita paksa. Kowe kok malah goblok to? Sida paksa. Nggih. Sliramu tak timbali ning gone pengarepanku arep tak weni dawuh. Napa menika? Kowe takon golek tuku padi tumbaling praja kanggo kawulaku ya Patih. Oh, nggih. Lho kok apa? Golek warti to. Aduh, yo. Ngupadi tumbaling praja wardi sing duwe macluk kocok apa mbok goleki? Mbok kondang bayar kowe. Ngobati apa ta? Ngupadi ki mencari. Oh, golek. Lah yo golek. Nggih. Ngupadi tumbaling praja. Nggih. Patih, Nggih. laksanano Patih. Nggih. Pangestunipun. Yo. Kang Mas Sida paksa garwanipun nyanyi. Kabeh Kang Mas. apa? Kok
nyepot klambi arep ngopo? Dijak ki lah. Jak matamu ngono ki. Ki piye to saiki? Aduh duh yo. Iki lho wis kudu. Iki dadi bali bojoku. Aduh. Kang Kowe Mas. iki diceluk iku kok. Roman ngono lho. Ayo Konsep. romantis to. Iya. Aku nek gak mluncet ora romantis e. Kang Kepiye? Mas sida paksa garwanipun Yayi. Iya. Yayi, Dalem Kang Mas. bengi iki ora kaya bengi-bengi kaya biasane. Lah ngopo lho Kang Mas? Sawangan napa lintang-lintang ana ing langit kae. Kaya-kaya dadi seksi tresnamu lan tresnaku nyawiji. Iya Kang Mas. Duh wong sak pira Mas? Duh wong anyu pepujan ning ati. Piye rasane Kang atimu? Mas. Oprake. Kang Mas. Iki cara ketoprake sungono sing dadi kowe iku mboso. Kaya ngene wong kang nandang asmara wong ayu Dawuh Kang Mas. aku oleh takon apa ora Takonono Kang Mas. bar iki kata-katane piye tulung ayo Oh. Meng, bayi kok parai. Apa to awakku dhewe. Mas aku gandrung karo wong sepuh kok ngene, kok kiting ae ngene ya, cak selindro ya. Kowe omongan karo kon aku ndelok kok. Lah kowe jare dadi ratu. Ura metu. Tokno to saiki. Aku sekwalan. Iya, Pak. Ndro, kata-kata. Bayi mbok warai. Ngene nek sudah ndro ku tak tapi 50. Doh. Kenapa? Bawane ngono. Doh Deno Kendetawa. Doh dewa. Ayo kaya kowe nang ngene. Aku sing ngobak ayo. Doh dewa. Jawa Tengah wala ana mring mim Kang Mas. Bareng badhok apa to ya. Kon nulungi kancane iso malah kaya ngono. Ayo. Iki ngene ya wong ayu. Iki aku arep pamit karo sliramu. Aku nampa yuk tugas ya apa tadi anu basa Jejiban. Jejiban. Ah gak percaya kalau apa? Jejiban. Oh padha. Aku nampa jejiban saking bendaraku ya kuwi Sira Hadikrama. Kanjeng Sinuwun. Kanjeng Sinuwun Sira Hadikrama. Aku kan ngupadi. Apa mau ya? Tumbaling Praja. Tumbaling Praja. Kanggo nenemke ning Kraton Sukodana. Nyang kowe dhewe lho, Pak. Iki tak warai kok malah. Kanggo apa? Nentremke ning Kraton Sukodana. Nentremke marang kraton. Kang Mas. Iya, Wong Ayu. Kang Mas badhe nuhuni sinuwun. Kang Mas Iya. badhe ninggal aku. Iya ning sawetara. Ngono. Kang Mas. Piye? Kaya ati iki ora lilo lho Kang Mas. Ora lira tak tinggali sadik ya. Mari ngono aku tak budal ya. Kang Mas. Iya, Cok. Waduh, mengisor sithik tak tambah mangan. Aku ora betan iki. Aku melu awi. Mosket aku tak ngengei. Ayo. Tapi iso ra iso aku iki kudu pamit. Kang Mas. Aku mung iso sendika dawuh marang Gustiku. Sila Hadikrama. Sila. Sila. Sila Hadikrama wong ayu. Saestu. Iya. Tanjung boten lilo lho Kang Mas. Wis ora apa-apa sing penting Mangka nek Tanjung kesepian terus pripun lho Kang Mas? biasane ra yo VC ta terus. Ya aja. Biasane. Aja. Iya ta. Lah engko
pesenku mung siji, kowe nang omah sing ati-ati ya wong ayu. Jaga nen tresnaku lan tresnamu. Aku ora bakal liya. Wis ngono wae ya. Turuk. Ora apa-apa. Turuk. Kang Mas. Sedelo wae. Kang Mas. Hati-hati yo Kang Mas ya. Aku bakal Badhe temu ndi, Pak? Kowe nanti ya? Arep niliki jago kidul kali. Sila hati kramata. Dudu ngawur iki. Gak sila hati kramata. Lek warji sing di omah iki kok. Iki doprak delok jagung. Hei, aku iki gobloke wong sak ketoprakan lho. Kok malah iki masak opo? Iki apik golek bojomu, aku nyenengi bojomu. Lah ya sila hati kramata. Yo. Monggo monggo. Bojomu arep tak demeni lho. Iya. Gak apa-apa tenan. rumangsamu kok. Yakin ra? Oh ngenge. Cruk-cruk. Ya betul, Pak. Komet koclok, komet etian, komet pintu. Pancen aku karo. Kowe iku nek bojomu tak senengi kowe gak entuk. Aku kok kan ngomong karo kowe. Lek bojomu tak demeni wonge seneng aku. Aku ngono. Kowe terus nesu-nesu bojomu mbok pateni. Dong apa ora? Iki dipateni. Kok Lho gak eman to. Wong lagi ngene kok kon ceritane mateni. iki kok kowe iki golek sik Wah, iki simpangan. simpangan. Wah, Kowe numpak apa mau? Numpak apa? wis Pak. Kuwi takok numpak apa ya jaran to umume nek ketoprak. Nah, ya aku teko. Turuk, turuk, turuk. Das pundi? Hei, eneng apa buat cerita? Lucu nih. Tapuk sisan urung apa. Kuwi tahu aku ndelok toprak guyu lah kok lali tadi. Lali kata-katane tapuk sisan langsung ngomong piye ngono kiri iki ora Kowe betah. aku di ketoprak ngono marahi kene iki wong ket bayi kene ketoprakan kok. Bayi. Nganti iki Pak kowe bakul toprak kok. Das pundi sinuwun? Oh. Ayo ladenono aku. Pancen tak anti-anti bengi iki bojomu tak kon padi tumbali praja kowe arep tak tresnani. Ayo ladenono aku. Apa? Kowe tega lho karo sinuwun. Bojoku mau utus. Ngupadira ana parake. Pancen bojomu tak tus. Mbok tus lengo ya. Bojoku botos ngono. Mbok utus. Utus. Tak kira tak Ratu kok budeg. Sinuwun. Ayune tumpa undong. Lah aku ini tak sikat. Ayo. Ladenono aku wong ayu. Wah, Wis aku wis ora kuat nyempet. sinuwun. Aku Aku tresnaku karo Sida Paksa tok sinuwun. sida paksa kena setruk raine. Ayo. Ladenono selo Hadikrama. Emang sinuwun aku ora tresna karo kowe. Ora enek pawongan sing arep tetulung karo kowe wong ayu. Ora iso sinuwun. Pelok di. Pelok pira kok? Ini. 6D. Lah kok gone kono kok. Pamintaku nimasitase atot runtut tansah reruntukan. Kowe ngitung manggeran. Hei,
mbok entekno. Aku mulai lebar. Ora tak lini altiku. Wah, Ing sarina sawe ngene. Ayo wong ayu, ladino aku. Aku ora tresno karo sampeyan sinuwun. Datan kinggang sarambut lamun aduh cah. Hei! Lho, hei. Wah, kok sok wong ora kuat ngono kok sok ape gendong. Hei, kurang metu. Aku kudu. Aku iso apaan to melakukannya. Lamun adoh caketing ati. Ayo, latinono. Aku mau. Yen cedak tansah mulat. Tung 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 dendang. Lek, nek ndelok mendem rasa ndelok ketoprak, Lek. Wong nonton mendem wong ndelok ketoprak. Saidan. Wong mendem wong ndelok ketoprak, Lek. Ra isin ora nanggap kakek ngomong. Kowe. Sida asih Pindo mimi ami Oleh ngono kok. Iku sosok. Aku pengen lucu. Ngene yo. Sak sampunipun kula panjenengan utus wonten 5 taun wonten kono. Jenggot lah. Malah Tukul sapa ibu kowe sapa? Dalam Sapa? nggawa to Pak pengen bengel. Obat-obate ditangkap Pak Warji lah ngene iki kan gethok tular ya dekne lho apik lho nanggap neh. Dagelane kae dalange ganti lho. Mboten dalange Mas Pur. Dalange iki kok. Di dalange iki ngono. Lah krungumu. Dalange ganti. Aja ora penak kaya oli ya diganti. Ayo. Sida asih. Aku terus kapan iki gak kode lho. Iya. Tandane apa? Pindo mimi amin tuna ayoni mas bareng ana tepi wajib sida asih turuk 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 Bapak-bapak, ibu-ibu, monggo kula aturi nanggap ketoprak. Ketoprak Pak Purbo Prayitno. Aku iki dandan apa kok salah kok. Iki berhubung nang ala aja ta. Aku terus suwal kethek diperkosa lah. Aku metu ngene ngono. Ya ngono. Ono nek rumah sakit. Lah mbok go piye? Ini sapa mah? Ini gak wong tuwek. Angel lah golek wong tuwek ra diisin. Ya sidop ora doprae kadung napa pandrek. Tak anu aku ya piye kowe karek obah lambimu tok. Kita iki dijak sepelok so. Ayo. Wes aku teko ya langsung ya. Ya teko kowe. Oh teko. Loh. Gusti. Selo ati kromo. Siluman kethek kowe. Oh iya ya. Kita paksa. Sida
Sida meksa. Kang Mas Sida paksa garwanipun Yayi. Ya ampun. Oh sik. Iki sapa? Ki bojomu. Oh, Kulo bojomu. Oh, Sida iya. paksa. Sliramu aja lara atimu ya. Bojomu ki wis wani tresnani aku malah aku arep diprawoso sira dikrama. Kuwi wong wedok sing kaya ngapa? Wong wedok ora perlu diuripi kuwi. Coba sawangen. Pancen pasuryane ayu, raine kebak adune atine kok. Mboten Kang Mas saestu. Tanjung tansah setya ngentosi panjenengan lho Kang Mas. Goroh aja percaya sida paksa. Wis wong wedok kaya ngene iki aja diuripi. Aku iki Gusti. aku bingung. Ngomong wis meneng terus kene omong ngono lho. Aku ora percaya. Kang Mas Sida. Ngarepe motoku wis tumindak sedeng. Mboten Kang Ya ngono. Mas. Ya ya. Ayo sedeng tok kita. Saestu Kang Mas boten. Tanjung tansah setya. Aja tanganmu kuwi wis ora penak rasane, tak rasakno wis ora kaya biasa. Aja. Kang Mas Sida paksa. Kang Mas, percadut kali kula nggih Kang Mas. Aja cekelan aku. Aku wis ngerti nganggo motoku dhewe tumindak sedeng marang bendaraku. Kowe ganggu wong wedok apa? Boten Kang Mas saestu Kang Mas. Aja kene nak ndemek yo. Kene. Dadi reno-reno ngono. Tanjung tansah setya kaliyan panjenengan Kang Mas. Tanjung setya. Kaya pas-pas. Kowe iki nek nganggo klerau. Waleh matamu. Kaya matane ning kuping. Ya itu wong matane trak-trak kok. Dadah jenggoten kowe. Joget mau terus kowe. Yen to kowe tumindak kaya ngono, aku wis ora percaya karo Kang sira. Mas Sida paksa. Apa? Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Tanjung tresno lair temu sing Tresno kaya apa yang ngarepe mataku kowe jebul tumindak kaya ngono? boten Kang Mas. Karo wong lanang liya. Saestu boten Kang Mas. Iki mau aku ndelok apa? Ya kula rada lah aku. Biasane le tak bubu le. Ayo. Le. Wah, Bang Mekar teko, Mak. Kurang pindho lho. Kurang pindho ta? Paketmu rong mbok bayar. Gak bar kok ngene Pak Warji ya, iki le. Paket lho ya. Iki ya, iki bayaran engko ya, Mas ya. Kang Mas Sida paksa. Iya. Percaya sekali kula nggih Kang Wis Mas. omong apa bae aku ora ngarep percaya karo sira. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Ampun Kang Mas. Set. Arep apake? Pateni. Penganggo apa kuwi? Obeng. Iki ngono jenenge taspen. Iki nggo ngecek urip ora alirane, jajal. Untoprak. Oh, kasihan. Rasian. Ya. Mbok anggap aliran listrik ya. Iki berhubung pusaka renek untoprak latihane. Yo beng. Bakal tak pateni. Kang Mas. Apa? Kang Mas. Kowe kok mas. Wes, Tanjung tansah setya kali panjenengan lho Kang Mas. Ora iso. Jenengan percaya kali kula aku ora percaya, Tanjung. Kang Mas. Kowe bakal tak pateni. Boten Kang Mas. Sik to. Sing wedok iki muni menawi panjenengan boten percaya kali kula gadah penjalukan Kang Mas. Ki ngono wedoke ora mung mas-mus. Urung. Apa ini lho? Apa ele? Alah wis ilang. Ngopo to? Napa ta? Ayo, Kang Mas itu paksa. kelimake yo. Yen pancen Kakang tega kali Kang Mas. Kakang sampun tega kali Kang Mas. Wis tega. Apa sing ora tak tinggal? Tanjung gak dapat tungkas Kang Mas. Tanjung purun jenengan pejahi. Yo, Nanging Tanjung gak dapat tungkas Kang Mas. apa? Yen mangke getih Tanjung gandane aruh. Yo. Tanjung boten tumindak sedeng Kang Mas. Terus Nanging yen getih Tanjung tumindak arus. Tanjung tumindak sedeng Kang Mas. saunimu tetep kowe bakal tak pateni tampangno. Wedok tak tresnani ya ngono ya. Ya kuwi lho mek toprak yo ngono kuwi. Rina wengi sing dadi atiku jebul malah tumindak kaya ngene Tanjung.
Kowe ndelok apa? Ngentut lagi kita ya. Iki jelas gondo arus nek iki. Wong mak tet ngono kowe gak krungu to? Wong wedoke terus rapat temene ning ngambune ya padha ae tak omongi. Mau ngamet to, Mas. Sik. Sing ndi sing tak anu? Ya sing kurang mengisor. Kurang mengisor. Matur nuwun lho, Ndru. Kurang nengen, kurang nengen. Kurang nengen. Boyok iki. Tengah. Loh. Tanjung. Lho lah kak teng. Gak. Loh. Gonto wangi. Tanjung. Tanjung. Jebul apa sih mbok kandak ning dadi kasunya Tanjung. Iki mau sopo? Jolo selemolo. Selen. Waduh, lah kapelku rono barae. Ku tak rono nang anu. Sing ngeri sila hati kromo sing. Sampeyan sila hati kromo. Dudu. Alah yo, dudu. Kowe ya padha kaya mau. Iya to? Pateni. Mati yang gelenggon. Lah kok mati kok semapen penak. Wong loro wis padha tuh tak sedenge nang akhirat. Sing nanggap ki mau ya kudu mati dene aku. Ya. Ndelang sapa? Oh lah iya. Aku enak nih. Yen to wis renek sing kenek tak jak sepel. Aku ya mati. Dagelane sapa? Wis to main dhewe lho. Wong iki toprak paten kok. Kowe iki nyapa malah wong dianu slendro Iki ora, iki cerita iki memberi motivasi karo nganteni. Manteng. Aja gampang terkontaminasi, terprovokasi omongane kanca tangga. Nah, Ngono lho. Kebenaran hanya satu persatu dicari apa kuwi masalah lumayan saling percaya. Ngono lho. Iki ibar tamu undanganipun. Wah, wonten anu pamundutan iki wau. Menapa? Mas Kanten karo Mbak Kanten ngersake napa niki wau? Lho, Lah napa? sakjane ana pamundutan. Anek. Mas manten karo Mbak manten. Sik obenge tak baleni tak bali rumah. Tak baleni kono. Ya. Mbok menawi wonten Pamundutan menika Ono lho ngobengi sapa? Oh iya. Dalang gobeng, dalang yo cempala. Oh lho iki obeng mentik iki jare dalam kok tukang. Kene kok kul. Tapi badhe ngaturaken napa Mbak Dewi, Mbak Dewi? Mbok pilih wonten pamundutan. Ya coba no nyuwun pirsa. Monggo Bapak Ibu sing ngersaki lelagon kasunangjakaken. Ayo njajal. Sora. Aku Ya. sing kewek ngono. Ya, Piye kewes contone to. piye contone? Bapak Ibu tamu undangan, bapak-bapak ngersaki lagu napa? Oke, ngono. Oh iya. Sakne malah bagus nganggo kuwi kok, malah aku kok. Lah yo ngaku ya pres irunge. Ya. Napa niki duet ya Mas ya? Ya, duet apa? Ya. Nah, Apa? ayo duet. Duet sing kira-kira kowe rapal. Ya. Oh, duet manis-manis. Oh, manis, manis. Manis dek. Ya, sing ya. Kowe kencing manis. Pancen Kowe manis. pancen, ayo. Semua ampluk ora. Sarungmu, Mbah. PN enggak apa-apa ngen kok. Kenangan. Yo, dadi so, lagune manis so. Yo. Ya nek kering-kerine. Kayak sogo. Sabra, sabra anak
Terima kasih buat masukan tiketnya. Sok. Manis dik, kowe pancen manis. Tambah manis yen ora senengane. Yen esuk manis mungkulin aku. Kaya pisang dik rantokne jantungku. Kembang mati dik di ronce-ronce setengah mati aku tresno kowe. Pasar turi mas ning Surabaya. Purba bagus dhewe purba. Purba bagus dhewe purba. Iris-iris kulane Jawa kowe wong manis dasare prasojo. Terima kasih Mbak Dewi. Piye Mas komen? Lagune manis. Nggih. Ah, bagus ya. Loh, suaramu kok kaya Jarwo to? Kaya kok. Wong kaya ora tenan kaya. Tenan po iso. Iki sendiri suka paling suka ya Cak. Nggih. Komet karo Cak Slindru. Nggih. Mas Purba. Tak alon-alon nganti kleru nyoro aku. Salah jeneng. Alun-alun pundi, Pak? Kleru ijolno to kok sok. Mbak Do Mbak. Sinten Bu? Mbak Mbak Dewi. Mbak Dewi. Sik ana 6. Sing ndi kira-kira mbok pilih ndi? Meti met, milih met. Telu. Aku sing ngicipi sing enom. Oh iya. Isi pono, coba. Mbak Dewi. Oh iya. Mbak iki Mbak Dewi. Oh Mbak Vinka. Vinka. Yuk. Ayo to. Vinka. Gak ya. Ya suara MC to, Met. MC. OMG. Yo, Lah ngono kuwi lho. yo, kurang gede ya? Kurang gede. Kurang gede. Ya ampun. Maksudnya ku suaranya kurang gede. Oh, iya. Yo, kembali hadir di Keteringan tentunya. Hari ini di rumah Bapak Warji. Ada salah satu artis presiden Jawa Tengah yang sangat luar biasa, so. Tak panggilin siapa dia? Yo, sama-sama kita panggilkan ada. Siapa? Sik to kowe lemu guyu iki kakean. Lah MC yang ngono to, Mas. Guyune ku kakean kesuwen kuwi jenenge. Sing cekak ae kok. Yuk kita panggilkan siapa yang satu ini. Malam ini spesial untuk Anda semuanya. Siapa dia? Are kon siti ae. Maksudnya orang ngono kuwi lho, Met. Kucuk sing cekak-cekak ngono lho. Yo, ada siapa dia? Ada si cantik. Kayak desel yang sedaya. Saya mau Vinka. Vinka, I love you. Der kok dok. Anu kutenan tadi. Selamat malam Wilujeng Dalu Cahayu. Bocah ayu ning ngene ya, Met ya. Lah ya. Aku iki kesusu rabi nyapa?
Lah kowe ra rabi malah ndang mati no wis tuwek kok. Nuwun sewu paring asma sinten Cahayu bocah kok ayune ngene. Ya ampun, Met. Heeh. Piye? Iki lho. Dalem saking pundi, Nduk? Saking Oh, main dhewe kok lali, Met, iki, Met. saking Randu. Oh, Randu Blatung. Tasih sekolah napa sampun kagungan pacar Cahayu? Tasih sekolah pacare nyusul. Oh, ngene iki lho, Met, cita-cita. Pacare gak mangkat iki mau. Biasane Oh, pacare pesinden nom ki mesti kreatif tur spontanitasé apik. ya kudune harus no. Iki wong telu. Ya. Kudu iso menunjukkan dadaan dan spontanitas. Iya no halus. Mas Beduk. Tak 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 tak. Yo. Show. Siwala kecik. Aku urut ya. Aku kono kene. Ayo Mas yo. Siwala kecik kok belok. Dem dem. Siwala kecik kok belok. Dem dem. Si Pak Parti. Pak Parti. Muka-muka. Kata rezeki Pak Parti. Yo. yang teguh, muga-muga urip tangguh. Yang teguh, muga-muga urip tangguh. Yang teguh. Budak ojo mandek kok tak uyoki matek iki kok. Kowe galak kok, Tru. Tek. Walah kan ngombe arak gitu iki. Si wala kasih kok belok. Dem dem. Ho. Hi. Si Pak Parti buka-buka. Kata rezeki. Yo, yang teguh, muga-muga urip tangguh. Ci palakat ci. Dem. Oh, contohnya karo dalange, kene karo dalange kene. Oh niki kurang kompak ya. Ya kurang karo dalange. Ya. Yo musik. Mah aku nek Gak apa-apa niki kreativitas namanya Iki ya, musik. Hop hip. Hip hop. Iki jawane ya kecanda. Moderne ya kecanda. Lho ngono lho. Ya. Ayo musik yo. Yuk kita bersama, kita berdua bersama-sama tertawa suka dan duka. Kita bersama. Terima kasih semuanya, ganti yuk. Iyo. Buat pemirsa semuanya pada malam hari ini. Ayo nonton wayang dengan dalang kondang kita yo. Yo, malam hari ini kita bergoyang, berdendang, bersukaria. Kita goyang, yo. Ganti kue lemet rumah saku. Yuk balik bergoyang bersukacita. Lah piye jenenge hip hop? Dalam bergoyang yo nak wayang ngene iki acara utan tower sini Kak. Krik. Oh, sing delok wis ora ono. Orang tahu tah, aku sing nonton mesti rame aku. Alhamdulillah. Dalang- Mbak sinten Mbak Pinka. Mbak Pinka Ayu Pinka, Jia. monggo Umurnya badhe. berapa umurnya? Ya. 20 dikurangi 2 dikurangi 3. Oh, 13 Met. 20 dikurangi 2. 20 kurangi 2 18. 18. 18 kurangi Telu. 2. Lagi 14. 15. Oh, 15. Cita-cita Iya. pengen dadi apa, Dadi Dik? bojone panjak jare. Boten. Oh, milih sarmu ae lho, sarmu. Selak kedisian Dewi iki engko. Dados niku Apa? Iya. dokter. Oh, dokter, amin. Cita-cita sampean Hah, dokter iki penak dagelan, yo Dik. penak dokter. Ah, penak dagelan nyambut gawe nganggo lambe-lambe dhewe, cangkem-cangkeme dhewe. Dokter kan apa nek dokter gigi malah nek gak enek cangkeme kancane apa mangan kae. Wis kare dioklok-oklok ae mangap. Coba anu lah aku nganggo cangkemku dhewe. Ngene ya, Duk, sampean kowe dadi pegawai PLN ya. Ya apa? Engko go nyetrum komet iki lho ya. Go garing. Go badhe ngatokin apa? Pengen Berarti cek sekolah ya Mas ya ya. Iya. Aku seneng lho nek sinden cek sekolah. Bawa. Dadi Yo dirai. Oh, kok seneng cah sekolah piye, Met? ya maksudnya iki ya gelem nguri-nguri ya ngurup-ngurup.
wong Jawa aja lali jawane lho ngono ya kaya iki dadi sinden. Ngono. Wong luar negeri akeh sing belajar sinden ning Yogya kok mosok wong awake dhewe ora belajar. Lho ngono. Yo, bang napa cahayu? Slendro Duk. Slendro. Napa? Bawa. Apa? Apa podang kuning? Ya. Ngono. Iya. Rada nganu, Nduk. Podang kuning nganggo bawa no, jajal. Wong wedok iki aja kaya jeger nang biasa. Kok gak tenang to Bril. Lah iya. Niwo nengen. Ngiwo nengen. Ayo, Duk. Ya Sik golek James. ngamplengan gitu. Penak suarane. Vokale rada diungalke sithik, tekanane diundake volumene. Ayo. Ngeten iki lho, Mbak Piye? Cangi. Piye? Isek nom dasar napa niki kerja keras tanggung jawab. Mula ketok wong wedok iki sembodo nek gemi setiti mesti gelange gudi-gudi. Ya iya no jelas. Iki lho met delok met wong wedok kaya ngene iki tuku gelang. Ngapa mbok kon ndelok? Lho bojomu ya ditukane gelang. Bojoku ki gram-graman. Bojoku ki tak tukokno gelang meteran kok. Oh, mbok Sombong pamer. amat. Lho iya tak tukokno 5 meter luweh 2 meter tanggo cancang wedhus. Saking mampune. Jadung apa piye kok? Ora penak monggo mati gantung ae. Wah, iki rasa gagas karo Pak Komet ya, Nduk ya. Nggih. Pak Komet iki kaya apa? Ya telek. Alus manis tur Kula tak arani mrah polai lha kuwi. ati Ki kek nyapa ta, Bro? Met wong sinden nek ngene kaya wong nguyah ngene. Lho, kuwi iki keri sok ditata, Oh, lha iya, iya. pengalaman lapangan sok lak ya iso dhewe ngono lho. Ki kek nang nggonku 3 dina dadi. Dadi apik. Dadi cangkem kuwi kok ya. Terus cangkem ngomong aku. golek si podang jenang Pamet apa? Iku lho apa? Wonten pamundutan Ya tembang kangen. sawer pira? 12. Sinten sing nyuwun? Masih. Mas anu tali mau. Oh, pun ngrika kok nggih. Oh iya. Iba bunga ing atiku yandeng bisa Podang kuning. Apa yo sing anake dijak mulih sapa, Mang? Jak mulih ya. Met anake kon ngejak mulih, Met. Ayo. Ayo, Duk. Buka telur, Duk. esuk awane ngemah wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang Mukeng Oyo kan goleki ora krasa. ora krasa esuk awan nganti wengi mane yen nganti liya
Wow, terima kasih. Matur nuwun Nduk Win Kayu dia. Ya ganti Lucky Argur ini tembang kangen yo Mas Kak Mas Komet. Nggih, Mas. Indru, ya. Nggih, pamundutan kala wau iki sampun anu Donoarto ya Mas ya Mas Komet. Heeh. Nggih, matur nuwun. Ayo Nduk ki tembang kangen jajal dibawa ni pelok. Heeh, tembang kangen pelok ora Nduk, pelok. Pelok-pelok. Iya, ya Nduk Lucky, ya jumeneng ayo. Ya nduk cayu nduk. Iya. Bojone si Dalang iki Mas Komet. Yo, Ki bojone Dalang. Iya. calon bojo. Ya apa to Mas lek bojo? Muga-muga bojo karo Dalang. Iki. Piye? Cocok to sing Lah nek wedok mboten sios kalih dalang terus kalih sinten? sih. Ayo karo peniti. Ya gurine Yo, kan ya cedak. Iya iya. Nggih monggo Mbak Luki. Pelok 6 Nduk, apa Nduk bawane Nduk? Heeh, ya coba. Saya rasa sening ati Oh, iya iya iya. Jebul kepenak tenan ora rugi yen jenenge ra mungkin calone Dalang ora ya wong ayu. nek membengi disuwuk terus lho Pak. Oh disuwuk. Heeh disebuli ngono. Oh, iya iya iya. Blonjo, Mas. Oh. Angsuran Sebul BRI, lho. Mas. Skincare retek terus piye Mas? Skincare tek. Heeh. Oh, gak mungkin. Kuwi tukokno katilak kae apa? Cepet kuwi. Met. Iya. Awake dhewe bareng jejer niki malah koyo ya Keluarga ta? Kayak apa Mas? Keluarga memalukan. koyo mikul jugen. Ayo, Nak. Ya, Dek. Ngandek ya. Sumanding
Apa teh etok iki lho. Lah iki lho cerita kisah ndeke dadi sinden. Kisahnya piye, Mas? Engko ae tak tintakne. Tak nek rente tak anune. Tak puluh. Yen was rina enggal ratri kang kadulur mong sliramu tanah liya tak tresnani lair Terus mari lahir batin no. Ya.